Kupas sewi. Kupas sing ngono nek ora dikempas diaboh. Tapi pendek nek to. Nek bedodok kaya ora Dumung. Ya ora kaya kobra ngono. iya, oke bekrok. Kalau petak inguse tak ke paritan to wis ngono. Paritan iku apa? Iki pangonan. Kira tritan sak ujuse. Pegingu karepe jane. Menisan. Lah nek ngene nek mak ngarit nanti jak. Nombong ya di tangoni wong. Aku gampang kuwi nambung ngono. Enak jalawan-awan ngawarit ndau tekan kono ae. Apa nembung ora mesti. Nombong ora nyeneni kelapa. Garem kok. Digarem. Lah gonem kae ngiring-ngiringane mbok kenan yo. Ora apa ta. Gak mati oduse krek gareman ngono. Garem kok mati lho. Ya ora wis kena banyu nek ngorok. Karena ngombraka digarem. Di jagung breng kok. Kena aku ditawani. Enak lho ya. Mek jagung le dipelas ngono. Mboten lek aku ngono. Ngono ku jagunge dianu apa ora? Didol. Dipek to, dipak gomlay kene sing gelem to. Jagunge tak mene-mene kok muan kok. Cilik-cilik kok. Aku kon mek aku. Nah sampean nak non. Mboten lek. Inilah suasana di pagi hari. Nyempenak tapi macul. Oh, jarene. Penak e macul dadi wong tani jarene. Kok mene jarem kabeh aku. Kela pembut. Aduh. Niku gak iso apa-apa ae wirawiri tok niku. Kulo contoh kulo Pak petani iso gawe macul. Padahal sing macul iki iko. Tapi iki pura-pura. Gak kotak apa-apa iki. Lah hasil pacilan itu. Taikmu ah. Paculi kabeh. Iki lho rupane menungsone. Kok monyet. Nyet monyet. Tani 3 bisa pakai panen to iki. Lah iya. Kita ndure opo ya panen iki. Iki mau diciri pari ngono iso maksud gak ya? Anggar oleh banyu. Gampang wis ben perjalanan wis dipari nek tunggah-tunggahe bosok kabeh wae. Iya. Tunggah rem bosok. Suwe tak geng.